Lah ya kowe marek kepiye? Nene-nene kene tak gandeng nene maju kene. Ini lho kae lho kamerane di sana, di sana. Nanti kalau enggak kuat lambaikan tangan aja ya. Sikile maju siji. Konseling serius aku. Bertemu lagi. Iya. Kepala sama kepala. Ngopo iku kok ngono kuwi? Lah kono yo ngecek aku yo tak ece genti. Arep pamer. Yalah karang cah cilik. Biasa pamer cangkem. Mangga dipun pinangkani. Dipamani, Dik. Pun Kakang seneng. Nggih, Dik iye. Mangga, Dik. Saya telu ras apyor sorot lintang kang kumadhap tetesono Madya Ratri lumreng kandhaning Puspita Janiro Karang Yawan Neng Budya Niro Sang Dwi Coworo Ambrengan Jroning ratri dening wonten ingkang ngacarita. Namung sang Jiwang Pratung kebatin jedul saking Brang Wetan. Kalingan mega sarta gunung-gunung panandhir kang bisa merbawani jagat roh hidup tata sing kamantan diwasanena mau kawu susah panjine bos ngancik goro-goro. Iki diteruske sapa, Tru? Men yo diterus karo. Oh ya. Adikku wedok. Sapa? Mega. Mega Prastiwi. Mengawan wis awan nyinden ya. Kudungan ro ya, karang yo panas kok, panas. Ya. Sing ngusul nek kon kudungan sapa? Kuwi Mbak Yuku Saras. Oh. Mergo pengalaman nalikane ana Kali Salak wingi do. Kepanasan ya. Ono nang Kali Salak wingi Saras ora mangkat ki. Weh, ya berarti liyane Saras sing request. Oh iya. Ya ora apa-apa iso seling surup. Krunguku ngono. Ah iya. Ya ora apa-apa. Ayo Mega. Anjing kelaki. Anjing lali. Oh iya. Anjing lali. Nah, Mega. Non. Ayo suaramu saiki kaya nyolot cilik kok ilang. Niki iki nembe watuk niki lho, Mas.
Ora dasare nek suaramu ki suara-suara bocah cilik ngono kae lho. Lha ngen cencah cilik. Ora ngono ta? Iya, lha piye? Yo ora piye-piye aku yo mung takon ngono kok. Janji jaman aku ki melang-melang nek suaramu kaya suarane cah cilik. Lah pripun? Engko kimpul seneng. Lha kok kok kimpul seneng sik cilik-cilik. Cae. Tau critara aku jare arep dadi guru TK. Njur piye? Ya ngincer bocah-bocah cilik kuwi. Ya. Cilik. Selendang biru. Selendang biru dari mendem among ngelaki ngenaki ora ngelaki nek ngelaki ora gelem dijan iya mas hati hati weh aku ki lali nek bintang tamu nih weh weh ki kepiye yang kok diteke ya meratakan baten setiamu ayo jo selendang bisa baik kayak langsung di gerobak di sebuah kayak gerobak tatap ana janjimu selendang biru paket apa wah aku tak wo Mbak Agnes iya tekan gara-gara iya tekan GR iya si iki wese iki aja kimpul sing tak nyepoti ha sapa iki tak kon nyepoti metaraman bae iya nek kimpul ndak kegeran meneh ya ora apa-apa ora apa-apa sak karepmu ha iki metaraman mas iki ana kentrongane mangga jumenan mbak Enjang. Oh iya, beli jeng enjang, Mbak. Ante, Mbak. Aduh. Kula Bali kok. Mirip, eh. Yang terbayang di sini tuh Mak Anteng ngopo? Ora. Yalah, kok sik nesu lho. Lek kebayang susah mirip. Sono kuwi. Ora ya nek kuwi wis kulino. Eneng cewek ning dalan ngono. Ke Mas cewek bajulen ya tak bajul. Ya kono aku ya kurang nyendikani dawuh. Wis bajul ngono kuwi ya sido ngeplaki gundulku. Ayo, tak sawang ket mau kok kayaknya tambah glowing ya. Apa nih? Iki glowing teh keringetan kileng-kileng raine ireng ya kayak ini kayak. Karena basuhan air wudhu lo. Eh? Biasane kalau ngon pokai Instagram. Ayo gitu. Aku ki angger ngalem mau wedok. Aku glowing bukan karena skincare. Karena air wudhu ngono hilang ayune langsung. Nggih, tasih sowan menika. Nggih. Wonten ngriki. Nggih. Masih semangat to? Mbok sik semangat men lho kok ketoke ket mau kok ngono to? Kurang semangat apa to? Ya ora iki mergane aku iki sedina rung turu, Mbak. Lah neng di dolan neng di aku arep turu neng omah iki ora iso blas merem ngeler ngono ki ora iso. Tekno nek kepiye? Wis kepikiran wong sing ngebis. Lah ngopo ndak dicedhaki ngono apa piye? Kimpul kimpul Indrawasi. Oh, bola bali kimpul. Sesone ora tak sewake ambulan dhewe. Bahaya. Yo aja. Nunggu apik-apik kok yo. Disalip. Nggih. Patake jadi kelut. Madok kelut lho. Iki ana pamundutan, Mbak. Nggih, wau teng slorok
Nggih, saking saking dene. Ucapan untuk sedulur Candi Rejo di mana saja pemersatu bangsa lewat budaya wayang tersembah nuwun nyuwun rungkat. Kalian caping gunung nggih, rungkate ra nggawa rejen kula. Dadi engko diganti liya lah iki ana wisa tresna iki padha wae rungkat dadine. Iki kok di apa meleh? Ah iki enten meleh. Sugeng dalu Mas Danji sugeng dalu nyuwun sinompari jodo ingkang nyekar Mbak Agnes. Nggih. Nah, oke, terus bangun saking pinten? 150 saking Pak Joko RS Paru Dokter Aryo Wirawan Salatiga. Oh, nggih Pak Aryo Wirawan. Iki sisan wae tak dilno. Iki sing 50 ongkos kirim ya, Mbak. Kok nganggo ongkos kirim barang iki ngopo? Lho, ongkos maca iki lho, Mbak. Ola maca wae nganggo ongkos. Ya ora apa-apa. Nyatane pembaca kae iso terkenal iso entuk duit mergo maca. Iya. Nggih, iki sing 100 jenengan kek. Oh, nggih. Apa sinom? Gua aku tenan to. Tenanane. Ora dienggo kas. Hah? Kas desa. Kas desa. Wong kae. Ya boleh, boleh. Ayo Simon, apa? Sinom. Saking sinten niku wa, Bapak sinten? Saking dene, saking Pak Joko. Saking Pak Joko, nggih. Enggak. Ana mawon kula Sinem Parisonto, Parijodo. Elek 6. Elek 6 bae. Oh, pelak. Yes, that's right. Yeah, hey you. Ben seger ngono lho suasananya. Dadi le seger ki ya men melu ngrungokke barang, ora mung nyawange tok sing seger. Ben mak piar. Kaya mimik kopi. Sek panis kae. Aku mau ngombe kopi panis malah ilatku gebras gebras. Damoni sik. Ya, mangga Mbak Agnes. Ganes, Ganes apa ta? Agnes kok. Woh iya. Beda meneh, engko beda wong meneh. Heeh. Mbak Gondes. Semaritan. Ga. Penak to. Klasik ki ya asik. Iya, ora gur tak tak tuntak. Ora meng ngublek utak. Kepati hama
Sina menika ugi katur ibu kula Bu Hamidah ingkang wonten Kebumen mbok menawi tasih wungon. Pun nggih, tasih. Nggih. Amma pun ngatur ke Simon apa Sinom? Sinom, Sinom. Kimpul ki wis kepedean. Apa? Wis ngerut sikil jebule ora nganggo si kucing. Apa gelak pengen nganu apa ya? Ngeplaki. Heeh. Kepengen nganet ya. Matur nuwun Mbak Agnes. Nggih, sami-sami. Niki wau enten pamundutan apa ya mongke? Apa dieling-eling ya sih. Jenang gula, jenang gula ya. Nggih. Men dipinangkani karo Dik Mega. Iki kan mau limbukan wis padha jumeneng kabeh. Heeh. Jenang gula iki mau pamundutan saka sedulur sing wis mlebu request mrene. Heeh. Ayo Dik Mega ngadeg sepote metaraman me Mas. Aku saiki nggo kentrongan. Oh iya. Nggih, sakderengipun ngaturaken lajeng enjang Mbak Agnes. Nggih. Bertemu lagi. Iya. Kepala sama kepala. Ngopo ya kuwi kok ngono kuwi? Lha kono yo ngece aku yo tak isih genti. Karep pamer. Yalah karang cah cilik. Biasa pamer cangkem. Enggak, dipun pinangkani. Di pamani, Dik. Pun Kakang seneng. Nggih, Dik iye, mangga Dik. Dik iye. Aja. Kekarani wangakrami. Tutur. Kucing wis karek sahabat. Yen gampang luwe gampang. Napa Mas? Ora kok kimpul ki. Yen angel. Eh, anu ga. Nek angel to tanganmu tak doni terus tak usapke ning sirahmu. Terus napa? Nek angel kok. Angel ka. Langkung.
Den Krim. Tan kena tinumbas harta mangga dik iye anu dik mega anu jenang gula ora sanggo saya po ngerasa seragen ke langgam penaan kimpel ora nyambet gawe ya pen dasar tak ujo takon mangan gaji buta ngono penak arek pergi ya ya ora sah kono ning omah wae langgam ping pindho langgam ping pindho ya Yeah.
timple. Apa noleh? Ya noleh tak berapa. Lah ngapa? Ora jawaban ngapa kowe noleh? Ora apa-apa, Mas. Ora jawaban ngapa noleh? Pengen iroh aku ya? Iyalah. Yang kok meneh. Terus aja dek. Opae kapan-kapan ya, insya Allah nek. Aku wis yo untuk duit. Mas Pinto wis tahu ngadek, Mas Indra sing urung tahu. Tak kon nyanyi, apa capek gunung pokoknya. Ayo Mas, cepet Mas. Ayo, semangat. Nuwun para pirsa. Para pirsa. Ana kudu dene. Dewi napa niki, Pak? Kula manut, Mas. Bawa caping gunung kalih Mbak Agnes. Wah, Mbak Agnes. Waduh, iki engko kepiye iki? Lah, ora kepiye-kepiye. Monji. Ayo digandeng ora wani. Ora wani. Halo Mas. Halo. Pripun kabare Mas? Saya alhamdulillah. Nggih, kok tetep ngono wae to? Oh, Mbak. Kondisi tekan saiki. Dik, ding ngono Mbak ya. Apa iya? Sakarep. Kok kaku ya ngene munggah panggung ini waktu. Ya medun wae apa piye? Ana ngisor kana le bawah. Kok nek lemes ra penak to ya, Mas? Heeh. Yo. Lah nek lemes. Lemes meng risi. Iki piye iki, Dur? Nembang, Mas. Mas, ayo. Lagi iki lho aku ngerti. Ngerti yo aku nyanyi to. Yo. Nyoba bener. Wah, videone ning YouTube hip hop apik. Iya. Iki to. Di YouTube to saiki. Saben bengi. Karon joget tili dong tante nih tante tili dong tante tante orang dah tidak joget aku terlalu sumpah orang apa-apa saben bengi nyawang nyawang ko apa ko na ko nek arep nyolot semelang gogrok latu-latu nih apa nih? Urung dinggo soalnya urung dinggo di eman-eman bian ki ya urung yang memajangnya memajang mongkaro wah Mbah Waloyo danur saya puas gue juga kuning balik nih nyolot iya tak legeng kuning eman-eman lho Mas Dalang kok ngasih orang wis nek gogrok oleh kok ngasih apa lho kok apa kuwi le ngelem nganggo lem Aibon kok santai wae. Kembali. Iki aku terus Mas Dalang. Terus. Lara nawang nolak. Kembang wae weton. Nah.
drang telu tak drang tak drang tak drang tak drang mangan nanan gendong gendong mbok yo obah ngono lho mas mesti kendangi lho mosok kurang begeget ngono yo ora penak. Kue leopah di batin main cacingnya yang jero peteng ku sorti. Tapi si kendang ini ya obah raketang sitik. Aku ikat mau ngampet lho ini. Ngampet apa toh? Aku lali apa? Lho ini kalau ibu-ibu rasa diampet mas tok kewe mas. Ayo pancian. Ya dihukum bu ulo. Dihukum gantung. Apa citan sarwi penak to nek obah penak sithik. Lah kena kandhani yo. Ibu-ibu e gemes iku ora gelem joget. Oh, ora wangu ora gelem joget. Iki lho iki Mbak Agnes mau dianu ra dijupuk ta. Oh iya. Heeh. Ya. Apa iki? Tak kasih. Waduh, jan. Terima kasih niki Pak Dol. Iya, itu kan ngene iki kula nomo ngene. Apresiasi gitu lho, apresiasi. Oh, terima kasih ya Mbak Agnes. Iya, oke. Nah, isi tok satu sih joget. Ya joget kudu dong tante, tante. Mungkin yang mau dangdut bu. Kita mau kita ngenteni jogetanmu loh mas. Tak sak nih. Nusan, neng sak neng jenglengnya kudu joget. Panas. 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 Panas udan panas aling-aling capek. Ekspresine ra kuat nembang apa undang-undang lo mas aku penyanyi mbak iki nek ora gunung gunung kenal pot nyongkot tebu oleh sing alot terus pak munine prawan kok bokonge melorot ngono kuwi tandane baute wis cepet ngono kuwi lameng guyon ayo tekek lorek tekek lorek gantian ngopo ya ora kok tekek ora lorek soalnya polosan ya polosan tekek polos ngono ndas ireng ya nek kurbukan itu lho Pak iki heeh tekek kok sih karo mikir iki. Ancang. Tekak polos buntute dawa. Wedi bojone umpet bone tonggo. Sampun namung mangkaten kula aturaken matur. Ane iki mau apik banget. Oke tenan. Garingan, garingan. Garingan, garingan. Kaya Mbah Walu ya. Nyondro, nyondro gamelan yo. Gamelan. Gambang, gambang, gambang. Pak Lurah, Pak Lurah. Ora dadi lho. Wis oleh sa
lho. Eh, ora lah beda kaya nek hitungane Mbah Waloyo ke luwe oke. Ya sesuk. Mbah Waloyo esuk sambatan gelem lho jelas. Terus-terusane terusane. Nadyan wadon. Nadyan wadon. Mau sar. Aja saru-saru ilmu mare banyu bariki kudu joget joget Inilah dia, kita tampilkan potensi dari SLB. Ngerti ya? Ya ora wong apike kaya ngono. Lah ya luar biasa to SLB. Apik to. Iya. Nyesat iku. Alah. Sagar bisa. Sagar bisa. Assalamualaikum.
Agnes. Yang pangapunten nggih Pak, Bu menawi enten kelentu-kelentunipun. Nggih, mboten katrak. Ora yo. Matur nuwun Mas Indra, nggih. Oke. Biasane ya ngono po digilir ngono po piye Mas. Biasane ngono kuwi sing wingi mutus arisane kon ngadeg, biasane ngono kuwi. Ah iki mau dina iki sing mutus arisane iki Mas Indra karo Kang Nurdin. Ayo Mas Nokmat. Kae sing nyekel saron kae. Ayo sogone ora gelem. Ayo. Pripun, Pak? Mat pagi, Mas Nokmat. Sugeng ijing, Pak. Pakmu. Nggih, ayo, Pak, selak dredeg iki. Ya ngapa? Noleh rono sik, noleh rono sik. Balik kanan sik, kono kono. Nah. Ada aku Mas Rohmah di sini. Oke. Wo kok regah-regah le mlaku. Kujengi. Apa ta sik tok kujengi iki? Kok nek ucul melesat bablas ngono. Ora nek mabur. Mabure milih susah kok kuwi. Dereng gadah susah ya Pak niki Pak. Kek golek, kek golek. Lah niki ajeng kula padus iki. Aja iki iki wis kabeh ngono. Nggih, mang dipilih ke. Heh? Dipilih ke sik. Lah kuwi apa kuwi? Senengmu sik kaya ngapa? Ah, sak-sak e sik penting enten. Waduh lah kok. Sak-sak e juta. Pun Pak Giawi, Pak. Kok ngriseni ta ana bintang tamu. Kan apa iki? Ketoprakan e. Iki mau ke gubuk asmara ke lho. Uwes mau wajar. Uwes ta? Bobok apa piye ket mau ya ket mau gubuk asmara. Sesi jeman sesi jeman urung di konekno. Ayo Mas Nokmat. Piye isora? Dibawani. Iso alergi larasan ya Pak niki. Hah? Mboten laras ya niki. Alergi. Gawa gamelan dhewe ora apa-apa. Heeh. Nggo tintingan dhewe ora apa-apa. Wewe tane. Gentenan nggih Pak mengke. Iya, heeh. Sepinten Mas Ayu? Kaya pas-paso arepan. Wiwi. Wiwitan. Kurang pripun, Pak? Wiwitane. Wiwitane. Wiwi. Wiwitane. Wiwi. Kurang pripun? Kok mako Bagong lho? Wiwi. Wiwi. Wis sesuk ben ira bakal rampung iki. Wah, langsung joget Bapak. Ora. Ora aku di bawah. Kok dijujuk? Aduh, entar. Wiwi. Wiwitane. Lah, wis ngono wae apa-apa. Biasa awalan iki, Pak. Wis sing penting dadi ngono ae. Iya. Sak karepmu. Anderek sang peke pria pria bagus bagus kang olah budaya sowan menyang kutha gede. Napa pindah mik ya tetep sik sitok ya tetep ngene. Heeh. Sing mburi. Lah pokon ngene lho. Oleh. Lah piye to? Aku ki ngono lho. Bebas. Lah bebas pripun, Pak? Pak. Lah ya kowe marek kepiye? Nene-nene kene tak gandeng nene maju kene. Ini lho kae lho kamerane di sana, di sana. Nanti kalau enggak kuat lambaikan tangan aja ya. Main ketok romantis. Ngukur nang mburi ya, Pak. Enggak salah ilang iki ya. Ayo. Apa iki, Pak? Bendara. Bendara terus ka. Yung-yung. Sik penting pas tibone ngono wae. Selendang sastra kuning kang saking buke
Doro kurang pramono. Nyok. Suara kurang pramono. Alah, gak tak ticang kok. Ning basis angung rong. Angung rong marang bendoro. Tia sulestyo pijer. Incang ake alis. Aduh cengkak eh. Nuhoni terah uff. Terus terus no sesi demam. Angsurane pak, angsurane 50 buat mas. Wah mau sok pengen saya ketemu. Kaya mas tambah ya. Alhamdulillah. Ya luwe. Tok sampun. Sampun nggih pak. Lah kok sampun nembang sih. Karep kok. Terus wes wuh, yuk tindake sisang. Jenengan mbak? Aku naik tok apa? Saya tok wek dirimu kok. Ya kok di paru mbak. Mau. Tak jaluk-jaluk ingin sopong. Luwe bece paten mono. Bapu sahan. Kowe ngabane Mbak Agnes kaya ngejawab ngan wong bisu kan. Lah piye ben jelas ngono lho. Nganggo bahasa isyarat. Lah yo kan kok nek ra mudeng kene yo kan aku nganggo isyarat. Ngladeni iso laku yo ngene-ngene. Yo entekke. Ayo Mas Nokmat. Urip ana. Urip. Mas ki aku meneh. Kota gedhe. Oh ya. Yeah.
Mas? Ya, rada kepenak timbang mau. Ditambahi Pak Dalang. Alah. Apa-apa kok menambahi? Ayo pargo ngene-ngene iki. Mosok ya ora tambah. Aku ora nyewa kon pargo ya. Pol, gak ayo pol. Lah, wiwit ana. Urip. Urip ana putra gedhe. Mbak ya mbak. Oke. Wis ora kuat kae. Wis ora kuat. Yalah. Kena ya pinter to. Sapa meneh sik mari? Ayo, ayo Mas Isban berdiri ayo. Yo. Nek Mas Isban berdiri ayo pargo iki. Mumpung lho iki, mumpung lho. Iki ana aji mumpung iki. Yo. Matur nuwun. Isih ana tolek meneh? Isih. Wo isih kuat banget. Yo, sapa meneh? Si arep maju. Mas Klimen request arep anu nembang ngimpi langgam ngimpi. Yo. Ayo kowe. Lah. Wis gak pokoke berdiri ya. Oke. Okay. Eh? Heeh. Ayo. Karo Mas Ayu wong loro. Iki Klimen yo rong tau ngadeg. Heeh, ayo wong. Lah, bocah kok lene irenge ra jamak. Hop, sik. Mikmu, mikmu. Nah. Kok dadak kesetrum barang. Halo. Halo. Wonten dawuh Mas Dalang. Napa niki, Pak? Marepe mriku, Mas. Nggih. Wong audien kan bisa. Ya, kamera di sana. Pembawa pidato. Niki kan napa? Cari. Wingko motro ora. Benakno sik. Kek sembarang barangmu ketok kabeh engko nek kowe ucul yo alah. Wes kenceng durung? Wes, sampun, Mbak. Oh iya. Bawa. Apa? Rujak jeruk wae. Wonten dawuh. Lah sampean ki iso nindingi rujak jeruk ning nek nembang ora iso. Apa? Kutut manggung men. Arep sik dawa apa sik cendak bawane? Ngimpi mawon, Mbak. Oh, ngimpi wae ya. Aku iso ngimpi. Bawane, bawane. Ngimpi jeruk wae piye? Kok iki dalang lho iki. Dalang iki. Heeh to kowe dalang, Bang, dalang kerusuhan. Ora ya. Cah kalene ireng manis. Wis iki. Yo. Aku cah keri yo. Iki wis kaya ceking karo Ronaldo ati. Ngamboro ing awang-awang lang. Hey. Oh. Angolangun. Say
Mi par gitari Taka kekasan satu maji nowo ngimpi waduh suaranya lo rupa kayak speaker kong slap ngono kan iyalah Mas Ayu coba nengok, oh ikete keri ya, ikete saya marah prono, marah ini, songko logo nih, ya, ayo, seripat, seripit, lembehan nembrak ke sipit, gandes luwes. Wiragane anglam lami go nyo sedot sing sap baso sangat halus sike halus selaras dadi yo Pul, Mary tau kowe pul sakira aku pul. Ayo ayo. Ya karo yo. Mengawan wis video call kok kimpul. Hoe. Oh, wis konangan pindho. Ra apa-apa. Dek, cah. Katon bunga. Berhasil. Ngamunten niki. Ning ya jodho kepiye. Ora diparingi. Aja kuse tak matur, iki ning ya jodho kepiye. Sampeyan wong loro kadek iki sambatan ya, Cak. Ora adil no nek ngono. Piye to dalange iki? Ndang kuwi lho isih akeh ning ngarepanmu. Mbok ya sing ngono lho, perwira. Nyelawe-nyelawe nya. Ayo tamanmu. Ana perhitungan men. Hah? Kok engko gek sorote pandam semulohnya. Nyokoki. Heeh. Nyanya-nyanya gak iki wis. Oe. Tolong, Mbak. Wes. Karep ngeteni aku mayang. Yo kene. Kimpul.
Wah, senengane kok. Heeh, lenggase, Mbak Agnes. Nggih, matur nuwun.